Oke, so tumpangnya spesial buat Bunda yang request tadi ya. Ada Jogja Istimewa spesial kembali bersama Tarinta juga IMS Production. Kembali kita goyang lagi. Yo! Kita goyang sama-sama lagi. Tarinta Music. IMS Audio Record, terima kasih. AS Multimedia, thank you. Mas Joker, kita goyang lagi. Yo. Mangan tempe rasane koyo mangan lawas sate. Najan saanane sing penting roko. Ngombe gembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu wis pura kowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung. Tak perjuangke tekan janur melangkung. Kita goyang Kita lagi. nyanyi sama-sama. Ayo kowe siji-sijine. Aku bangga karo kowe. Opo anane tresnaku ra bakal wetre. Kowe aja sumpelan. Tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jan istimewa.
tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Lagi kowe siji-sijine, aku bangga karo kowe. Nampa apa anane tresnaku ra bakal wetre. Kowe ojo sumelang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Dari Zami Usai. Luar biasa.